Duwun kantim katen perawuh wijiling pangantika kanthi kebak ing tempo manis manuhur. Minangka cunduk cundakan ngatur enggal kasambet atur panampi ingkang sampun kaserat wonten ing kita kawara gunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Siti Mamluah. Gunjuk dumateng panjenenganipun wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ugliku wala khadimi lima sabaku nasilil haqqa bil haqqa wal hadi ila suratikan mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Surah An-Nur ayat 51. Wonten ngersanipun para bapak, para ibu ingkang kalau muliaaken ugi kula takdimaken yang dimuliakan Allah, para pinisepuh, para sesepuh dumateng panjenenganipun Bapak Mbah Ya Mbah Demyati ingkang kula muliaaken ugi kula takdimaken. Fa insya Allah kula cintai dunia akhirat, amin Allahumma amin. Khususipun dumateng panjenenganipun penderek manten kakung besan saking Lamongan inggih punika panjenenganipun Bapak Suyitno beserta Ibu yang berbahagia. Kedua manten mudah-mudahan dipun paring keberkahan dari langit dan bumi, yaitu Kakanda Mas Gilang, Kakanda Gilang dengan Adinda Siti Nafisah. Para hadirin ingkang rawuh dateng menika majelis, dumateng panjenenganipun Bapak Raji beserta Ibu ingkang kagungan kersa nikahaken putranipun ingkang asma Mbak Nafisah pikantuk piantun jaler inggih punika Mas Gilang. Sedaya mawon ingkang rawuh dateng menika majelis ingkang rawuh nggih sedaya punika ingkang gawe es sing masak, kawula aturaken, kawula dherekaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Menawi kita ngetong nikmat dari Allah ndak akan bisa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maka dari itu monggo kita muji syukur dumateng ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala engkang sampun maring kenikmatan yang tak terhingga nilainya. Maka dari itu monggo kita berusaha bersyukur kepada Allah. Lan mudah-mudahan anggenipun panjenenganipun Bapak Raji beserta Ibu nikahaken putranipun dipun paring saged membina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah.
dipun paringi keberkatan dari lahing, keberkahan dari langit dan bumi. Datang surah Al-A'raf 96 niko, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardi walakin kadzabu faqadnahum bima kanu yaksibun. Surah Al-A'raf ayat 9. Nah, mboten mboten kesupan bikolina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nyuwun sewu sak medhit-medhite wong nek asmane Baginda Rasulullah kok disebut mboten. Nggih monggo kita ulangi nggih, mugi-mugi kita cinta rindu kepada orang yang paling mulia, orang yang paling mulia di hadapan Allah, orang yang paling serma adalah Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten kesupan biqolina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selalu senantiasa kita haturkan datang Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau engkang sampun membawa risalah. Ya alhamdulillah, kakanda Gilang Adinda Nafisa sampun dipun kersakaken kalih Gusti Allah saged menunaikan akad nikah, yaitu sunnah Rasul. Nggih, mugi-mugi dipun niati ittiba dhateng Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Surah Ali Imran ayat ke-31. Napa mawon kita niati ittiba' Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antaranya khususnya untuk kakanda dan adinda Mas Gilang Adinda Nafisa. Diniati ittiba' fattabi'uni, nggih dipun niati sepindah krana Gusti Allah. Nomor kalihipun ittiba Baginda Rasulullah. Terus tawakal hanya kepada Allah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbu. Surah At-Talaq 23 niku diniati lah. Nek diniati ittiba niku dapat cinta Allah, dapat ampunan Allah niku. Engkang kula sampun kawula aturaken, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah, dapat cinta Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Bukankah dosa kita banyak nggih napa nggih? Nggih monggo kita napa mon ngenteni wau panjenengan rawuh dhateng menika masjid. Tak teko dinggone Pak Raji kagungan kersa aku diundangi bungah nang idkhalu surga jarane gede. Diniati golek ilmu, diniati pun bungah no Pak panjenenganipun Bapak Raji beserta Ibu nggih napa nggih. Niati ngundangan ingkang hormat dateng napa saking Lamongan wau, kok Bapak Alim nek pindah tempat dek kapan? Nggih ngapunten ingkang kathah nggih. Bismillah, alhamdulillah kita sedaya dipun kersakaken kalih Gusti Allah saged rawuh dateng dalemipun Bapak Raji beserta Ibu. Niat hormat dateng manten, niat napa nekani undangan. Nekani undangan niku wajib lho nggih, nek mboten wonten nggih kala wau ngaturaken salam nggih kawula tampi nggih kanthi renangning penggali. Nggih malih kala wau dipun pasrahaken bismillahirrahmanirrahim saking Bapak Alim nggih, nggih kawula saking keluarganipun Bapak Raji, panjenenganipun Bapak Raji beserta Ibu nggih kawula tampi kanthi manah ingkang remen. Mugi-mugi dipun paring kiyatan hati yang selalu bersyukur kepada Allah,
berterima kasih kepada manusia. Kita berusaha dua-duanya baik, kepada Allah baik, sami'na wa atha'na, kepada sesama ya baik. Jadi nggih, kaula berusaha napa? Bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada manusia. Nggih, kaula tampi kanthi manah bingah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wala haula wala quwata illa billahil aliyil alim. Mugi-mugi dipun paring kegiatan kalih Gusti Allah, khususnya kakanda dan adinda manten berdua, dipun paring kekuatan, dipun paring keberkahan dari langit dan bumi. Nggih, khususipun malih dumateng panjenenganipun Bapak Raji beserta Ibu umumipun dumateng kita sedaya ingkang hadir, ingkang rawuh dateng menika majelis. Nggih, alhamdulillah kita kawula saking keluarganipun Bapak Raji beserta Ibu, alhamdulillah kalih saudara-saudara dipun kersakaken kalih Gusti Allah saged caos pahormatan dumateng panjenengan sedaya. Sesuk arep ana tamu, aku tak blonjo. Aku tak nggodho gula. Aku tak gawe kembang gula. Diniatno iku lho perintahe Allah dan Rasulnya. Ingkang sampun kawula aturaken kala wau, bismillahirrahmanirrahim. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hanya ucapan orang-orang mukmin apabila diajak disuruh kepada Allah dan Rasulnya memutuskan suatu perkara, berkata sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Jadi perintah Allah dan Rasulnya itu pasti membawa keberuntungan. Hormati tamu, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim doifa. Diperintah hormata tamu, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jajar. Bakusi tonggo mulia notong tonggo. Jadi nilai nenek diniati perintah Allah dan Rasulnya itiba baginda Rasul, masya Allah kata sangat. Nggih menika menawi kala wau, nggih kala wau panjenenganipun Bapak Alim kok nyuwun pamit gitu, nggih kawula saking keluarganipun panjenengan Bapak Raji beserta Ibu, menawi panjenengan sedaya penderek manten kakung saking Lamongan kok kersa nyare dateng dalem menika, nggih alhamdulillah sebabipun nggih dalemipun Bapak Raji wiyar sanget, di sampingnya ya saudaranya. Menawi kersa kawula aturi nyari sedaya malah alhamdulillah lebih dekat. Nggih napa nggih? Lah kala wau tapi nyuwun pamit nggih kawula saking panjenenganipun Bapak Raji beserta Ibu nggih ngaturaken sugeng tindak, nggih sugeng kundur anggenipun sowan panjenengan dateng menika majelis, dateng dalemipun Bapak Raji membawa hikmah yang banyak, manfaat apa yang dilihat, apa yang didengar, apa yang dirasakan membuat dekat kepada Allah. Nggih menika kawula saking keluarganipun panjenenganipun Bapak Raji beserta Ibu nggih mboten sakit ngaturi napa dipun tepangan sedaya, nggih kawula wangsulaken wonten ngestanipun Allah dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah khairan katsiran. Nggih sugeng tindak, sugeng kundur, mungkin dipun paringi selamat pun keberkahan dari langit dan bumi, itu janji Allah pasti. Sanging kawula kawula cekapi semanten wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.